Nuwun sewu, Mbah. Ya. Kula niki mikiraken anak putu. Kula rewangi kaya ngeten iki sing kula suwun pitung turun, Mbah. Saking kula panjenengan rencangi momong sekaligus panjenengan wucal ilmu laduni. Para hadirin, kula bahas Nabi Khidir ngeten iki enten kanca takon, Kang, opo? Nabi Khidir niku tasih urip ta? Malih kula takoni, awakmu wis tau krungu ta nek Nabi Khidir mati ngaten. Nggih dereng ya berarti nek ngono ya durung mati. Aku mekas nang awakmu meneh-meneh nek krungu aku kandhanono ngono. Para hadirin, bahasan masalah Nabi Khidir mboten ado-ado. Madura nggih. Sampeyan lak semerep nggih, Pulau Madura niku lho nggih. Lah. Sisih pundi? Lah niki sing garep lho ngaten lho. Nggih. Bangkalan sebelah wetan. Nggih. Batas kalih Sampang. Tengriku enten petilasan yang sampai sekarang sering dihormati dan dikunjungi banyak orang. Petilasan itu lho ana tulisane air mata ibu. Lho. Apa kok gak air mata bapak? Nah. Bapak nek gak kok bernangis ya ngoten. Jawabane ngoten. Bapak nek gak kok bernangis. Sing nangis ibuke. Diceritakan ta niki. Oh. Gak melok nyangoni ya nggih terus ae. Eyang Adipati Sampang keempat asmane Prabu Jumaningsih sebutane Kiai Ibrahim bin Prabu Barabah bin Pangeran Abdullah bin Mbah Sunan Ngampel radhiyallahu anhu. Kanjeng Adipati Sampang keempat niki wis nguduri tuwa ninggalno kadipaten mertopo nggone petilasan niku. Nalika mertopo niki dereng enten namine. Bareng mertopo tengriku entah berapa tahun akhirnya dirawuhi kali Nabi Khidir alaihi salam. Uluk salam langsung ngendika. Aku le sing teko. Alhamdulillah matur nuwun, Mbah. Ana apa? Olehmu keloro-loro. Wong adipati kok malih mertapa kaya ngene. Sing kok karepno iku ya apa? Nuwun sewu, Mbah. Ya. Kula niki mikiraken anak putu. Kula rewangi kaya ngeten iki sing kula suwun pitung turun, Mbah. Saking kula panjenengan rencangi momong sekaligus panjenengan wucal ilmu laduni. Laduni niku yo napa sih? Masih sekolah, masih ngaji yo pinter. Masih gak sekolah, masih gak ngaji, tetap
pinter cari sopo lulang dan nyambut gawe ya sugih masih nganggur ngetekur gak sampai kurang pa pangan gini kula dene. Lah nek ana wong nyambut gawe ngebut kok tambah utange gak mentas nyaur ngene. Niku wong keteteran kaya ngadane kula ngadane. Yo. Mbah, saking kula Mbah sampai pitung turun. Mboten diluk pitung turun niku. Anak putu kula panjenengan rencangi momong sekaligus panjenengan bucal ilmu laduni. Kini dimaknani jengle-jengle niku ilate kudu muni. Masih gak tahu ngaji ya muni ae. Masih gak tahu sekolah ya muni ae. Contone bunyai asiyah mawon. Wong bunyai asiyah niku nek gremeng ngetene. Gus. Apa? Kula niki iso ceramah. Tapi nek maca kitab mboten iso. Masih diworok kula mboten iso. Kula kandhani. Quran dawuh lidzakari mislu hadzil unsayaini. Wedok iku dikapak-kapakno nek waris gak iso rong bagian niku. Wis pira-pira awakmu dibagi karo Gusti Allah. Lahir 3 tahun wis iso ceramah. Gurung ngalami sekolah, gurung ngalami ngaji. Lha sangka dene niku pompong ketemu khususe ndongakno para santri sing ngaji ten ngriki umume putra putri panjenengan lan anak kula pisan pompong kepethuk ayo didongakno bareng-bareng muga-muga kabeh dadi minas solihin solihat.